Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala taqwa libasas solihin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh uswatun hasanatul lil muhtadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Summa aqulu taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum taqabbal ya karim. Amin. Amin. Nggih. Kula nembe ndonga ning bahasa Arab. Nek dianteke model bengan kidul. Muga-muga wingiling ibadah poso Ramadan dipun tampi dening Gusti Allah. Amin. Kasep. Allahumma wa tak wangsuli. Taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum taqabbal ya karim. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin. Allahumma amin. Amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, para alim, para kiai, para ustad ingkang sanget kula takzimi, kula cadhong barokah doanipun al-akhos Al-Mukarram Bapak Ki Jalal, Al-Mukarram Bapak Haji Bambang Minangkani, Ketua Tanfidiyah MBJNU Kecamatan Sawangan, lan sedaya para alim lintu sinau sombong sebat asma karimipun sedaya ingkang kita mulyakaken. Para bini sepuh kakung putri ingkang tuhu kinurmatan, para priyagung pangemban dalah pengembating praja, Bapak Kepala Desa Mangunsari, dalah Ibu miwah jangkeping para perangkatipun, pangarsa dusun, tokoh-tokoh masyarakat, ketua RW RT, tokoh agama, imam masjid, takmir masjid, imam musola, takmir musola, guru-guru ngaji, pengurus NU, muslimat, ansor fatayat, sedaya ingkang sanget kinurmatan, panitia penyelenggara pengajian dalam rangka selapanan lan halal bihalal lingkungan musola al-ikhlas masyarakat dusun Bengan Kidul ingkang sanget winantu suka basuki. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian ingkang minulya ing budi, kadang-kadang kaneman, adik-adik para remaja masjid, remaja Islam, para santri, kakung, putri ingkang kinasih, sahabat-sahabat Banser yang sangat saya banggakan, kadang kula grup qasidah Jamilun Nada ingkang derek ngregengaken pawiwahan, mboten kasupen juru pandaya swara bakul sound system ingkang kita tresnani, narati sebut ndak cilikake volumene, kameramen dari TV Akhirat wong nyeting ngaji, muga-muga oleh ganjaran, syukur oleh bayaran. Nek ora oleh bayaran nasibe nambangan kidul gak elek ira karu-karuan. Sedaya ingkang derek rawuh wonten ing majelis pengajian titilaksana menika, muga-muga tansah pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Sehat-sehat badanipun, panjang yuswanipun, gampil urusanipun, tentrem rumah tangganipun, soleh solihah putra wayahipun, kathah rezekinipun, istiqomah ngibadahipun, slamet donya akhiratipun.
Lantaran ngaji no dulur sing kek susah muga-muga ilang susahe. Sing sulit ilang sulite. Sing kok lara ilang larane. Sing lara mripat ilang kok ilang mripate ilang larane. Engko sing lara untu ilang untune ngono. Muga-muga pengajian dados wasilah kaberkahan rahmati Allah kaparingaken amin Allahumma. Murwakaniatur puji pangalembono syukur kainggahaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar rahmat nikmat dhateng panjenengan lan kula. Wekdal menika tinakdir dening Allah kempal wonten majelis ingkang sae. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Sholawat salam rahmatipun Allah mugi katur dateng mustikaning jagat sekaring bawono panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan lan kula ngajeng-ajeng syafaatipun rinanggung syafaatul utmah benjing wonten ing dinten kiamat amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat ingkang minulya, syukur dateng Gusti Allah ngumpul kok nang majelis pengajian. Wong ngaji niku ngibadah sing gampang lakune, enteng cak-cakane, gedhe ganjarane. Kok gampang lakune ming urun mangkat. Leres nggih. Dugi mriki pun tatake kursi. Niku ditatake menapa dhewek, Bu? Apian ngomongan kidul ya. Pasangke tratak, pasang ki pemasang dhewek. Pasangake. Terus dundangke kiai, dundange apa ngundang dhewek? Dundangake njen Nabi ya. Sih diaturi pasugatan ana sing wis entek. Ana sing muni nyong tak go bali ngene. Wis teko luweh to wis wehake nggih. Bahkan pinarak 1 jam di majelis taklim saking utamane wong gelem ngaji diganjar luwih utama timbang nindakake salat sunat 1000 rakaat. Alhamdulillah. Bu, nate salat sunat 1000 rakaat. Lu dereng nyoba men semaput. Traweh sak witri 23 ana sing mlincur. Masya Allah. Niki wong ngaji. Bahkan Kanjeng Nabi ngendika, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge ngambah dalan golek ngelmu. Niki wong ngambah dalan nggih. Mboten ten sing mabur. Nek ana berarti mulite mak lampir. Ngambah dalan golek ngelmu. Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah besok akan memudahkan jalan menuju surga. Allahumma. Masya Allah niki. Mau ngaturi preso suwarga karo neraka niku bedane tipis. Kanjeng Nabi dawuh hujibatin naru bisahawati wa hujibatil jannatu bil makarihi. Neraka niku ditutup rapet. Men wong bengan kidul, wong mangun sari, wong sawangan boten do mlebet. Allahumma. Ning tutup neraka niku perkara sing jan nyeneng-nyenengake. Swarga ya ditutup rapet. Men hajingan boten mlebet. Nek haji mlebet nek tambahingan ra mlebu. Ning tutup swarga niku perkara sing megai. Ah niki. Tak contohke, mangke lak ketemu. Ana wong bengan kidul mangun sari, wong sawangan wis regep salat 5 waktu berjamaah. Saya mboten. Padahal daleme ya rada adoh saka masjid, saya mboten. Ning ya ana wae cepak masjid rada jamaah. Wonten apa mboten? Piyantunipun derek ngaji mboten? Penderek kudunge apa? Putih. Niki berarti ranggene cah loro. Ana wong bengan kidul, wong mangun sari sawangan wis regep salat berjamaah. Agak rak salat jamaah wis tata-tata ngagem rukuh, udan deres mongko rande payung sida mangkat mboten? Mboten. Esuk-esuk dimaturi kadang enome.
yu mambengi ora jamaah isya wis arak mangkat wis nggo rukuh kok udan terus awegah pancen swarga niku megai ya udan ranting payung nek ana pentas jaran kepang tak kira ya mlipir-mlipir ya wong ranting duwite adol pitik kok niku modele wong Amerika Ameriku terakhir niki angger sasi Sawal ngeten niki mulai meneh toto kait ngenane wis memperingati Harkotnas hari kondangan nasional. Nggih. Lah wingi mawon ya kondangan. Nggih. Niki. Ana wong bengan Mangunsari kondangan sedina ronggon nang gedung kabeh sistemnya sama standing partai njukuk dhewe dipresani pasugatane enak kabeh akhirnya dijukuk kabeh didahar kabeh bali kondangan awak saya rada lungkrah mripat ngantuk weteng tuwuk saene napa tilem cerdas wong pinter garak mapan tilem adine teko assalamualaikum waalaikumsalam njomba mangkat yasinan tadi adongon sapa akae kono kae padha kelingan angger muni kono kae pacetane ming petotang sagu balung kuwuk wedange ora legi monggo awake saya mripate ngantuk weteng itu akhirnya jawabnya pripun awegah njen swarga ki megahi padahal mangkat yasinan yo maca Quran termasuk orang yang sangat dirindukan swarga talil Quran wong sing demen maca Quran ora sida mangkat megahi yo awake saya rada lumrah kondangan ronggon mripate ngantuk wetenge tuwuk ning kok wis krungu swara kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ring agama ben uripe ayem tetrep uga mulya langsung orang muni saya ilang ngantuke cincing mangkat nang ngarepang niku model wong Amerika ya Masya Allah niku lah bedane swarga karo neraka nanti nek grup-grup selawatan sok rengeng-rengeng swarga tansah mengolawange dicawesake kanggo sapa wae iki ya sapa wae masuk awak dhewek sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji al-hadayati radal alamin ya uhailal wal karomi tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tumindak becik angel lakone akeh godane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe ya Rasulullah salamun alaikum
Rabbal alamin. Oh ya uhailal judi wal karami. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tumindak dosa pancene gampang aja turuti godane setan sing ngajak marang kasengsara. Ya Rasulullah salamun alaika. Oh ya Rafi'a syaf'i wa daraji afadayati Rabbal alamin. Ya uhailal judi wal karami. Shallu ala Nabi Muhammad. Tiket swarga regane murah. Contoh pengajian selapanan itu tiket swarga. Bayar mboten? Nopoten karcis pengajian selapanan duduk di depan 15.000. Orang bayar nggih Bu nggih. Ning sing teko kaya kuwe sepuh lungset sisan. Kula niku gadah selapanan teng Temanggung niku 21 nggon dari Sabang sampai Merauke. Sabang ke Bejen, Merauke Selo Pampang. Mau dalu teng Bejen. So malam Kemis wage Selo Pampang lah Sabang sampai Merauke. Ning sing teko ki ya kuwi ae. Sepuh. Ngantuk sisan. Dan ra ono sing wajahnya kok yo di skincare. Ambune remason karo fresh care. Masyaallah, tiket swarga. Salat berjamaah tiket swarga. Leres nggih Bu nggih? Ya Allah. Yo ora ono nang ngarep masjid kok adol karcis salat jamaah ngono to. Ning sing teko yo kuwe. Manggone yo ajeg gae. Lah kula niku nek dong mboten kesahan yo nang omah kala-kala ngimami. Assalamualaikum warahmatullahi nasalukal fawza bil jannah. Assalamualaikum warahmatullahi nasalukan najata minan nar wal afaitul hisab. Yo terus salaman. Mburi kula sebelah kanan niku mesti Pak Khudori. Pinggire Nur Rohim. Pinggire Mat Mudi. Kene iki biasane kiri Kang Kosim, Kang Tamyiz. Bablas rene iki Met Slamet, Din, Pak Irul, terus Lek Muhsinin. Yo ming kuwe. Padahal masjidnya gede sing weruh minrok liyane pijak kabeh apa piye. Ning aja ngomong lho, aja ngomong. Oh berarti liyane ora weruh masjid berarti pijak. Yo ibu-ibu iki teng nganu, biasane ibu-ibu teng Kombongan. Wah, tadi ora tak perlu tak longok mati luweh karepmu. Tapi nek sing di belakang jamaah bapak-bapak letembok wong monjo nang Serambi, ya rada oke. Nek ya kuwi wae. Mbak Sumarni, Kaji Nur, Mbak Rondia, Lek Siti, Mbak Yutia, Woju, Atun. Terus sop kae. Ayo ming kuwi wae kok ya. Lek Yama, Lek Sri, jo ono meneh, sing rada nom Yanti, karo Vita apa sapa kae rada nom, liyane iki nom-nom ki yo, nom wis do pijak ora perlu masjid ini, nek aja ngomong niku tiket swarga murah, ning yo aneh sih oke sing megah, ning tiket neraka ki larang, mendem lak tiket neraka semang tuku pirtus campur uyah wedhus mendel tikus. Batang cecek ndas kadal duplek-uplek ya ana sing glegek niku. Nah, judi online kuwi jelas niku. Tiket neraka ana sing telaten, saking telatene entek-entekan bar entek-entekan gantung. Amudhar to. Ya Allah, mula dhewe kumpul nang majelis taklim. Alhamdulillah.
Muga-muga dalan gampang tumuju nang swarga donya akhirat. Allahumma. Niat panjenengan ngaos, harapan saya muga-muga mangke pinaringan tambah ngilmu sing manfaat. Ngilmu manfaat niku titenane gampang. Lho wong Jawa tak dalil cara Jawa ya. Nggih. Ora semang nulis aku wis ngerti arek njaluk amal jariah ngono to. Ning gosek tak kode engko. Ora semang nulis wis ngerti ya. Senajan to kono urung ngomong wis ngerti anggar iki mesti arek njaluk amal jariah. Wis ngerti aku. Nggih. Lah nek wong Jawa dalile ngeten. Ngilmu iku nggih monggo Mbah kalih mapan nggih. Amblek lek tak tinggal bali. Kelakone kanthi laku pun kaget nek bareng swanten kula nggih Pak Panji Rati Said. Hati mangrone sing ngalem. Oh Pak Lurah ora ngalem ya tak-tak. Saya nggih Bu. Makasih. Sebelah sini. Saya Bu. Makasih. Yang belakang. Saya Bu. Al-Fatihah. Iki padake mai tarak jangkat lagi ya. Ngilmu niku kelakon gowong bengan kidul mangun sari sawangan Magelang slamet donya akhirat ning ana syarate kanthi laku. Maknane pripun? Nek wis ngaji nuli ngerti dawe Allah, dawe Rasulullah bareng-bareng dilampahi karo Kyai Duraboso. Wekasih lawan kas tegese kas nyantosani masyarakat wonten ing Bengan Kidul Mangunsari Sawangan bareng ngaji ngerti kok gelem nglakoni khase cirine nyantosani kuwi ngilmu sing arep nyelametake. Allahumma mun wis bareng ngaji harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Kapa nek bareng ngaji wong joli dalil setya budya pangagase tur angkara ingkang puspita arum kaslireng aja malah wayangan. Wong Jawa niku dalil sekeca ditampa. Masyarakat Bengan Kidul Mangunsari Sawangan nek bar ngaji siji setya, loro budya, telu pangekese dur angkara. Setya maknane bar ngaji kandha saya taat. Allahumma. Bar ngaji saya enteng jumangkah ngibadah. Allahumma. Bar ngaji saya enteng makmur ke masjid musala nggo jamaah. Allahumma.
Ning saya yakin percaya Pak Lurah warga jenengan sing rawuh ngaji urusan salat jamaah mesti wis nindakke kabeh pas riyaya. Leres. Heeh nek riya salat jamaah pancen koplakan nyarang. Pandemi Pak Usman apret. Mula siji setya, loro budya berbudi mulya. Wonten ingkang mastani ngaji tembung ngatur jiwa nata ati bar ditata atine bar ngaji tambah apik akhlake Allahumma. Putra wajib ngabekti marang wong tua, santri takdim rukiai murid hormat karo gurune, piantun kakung gede tanggung jawabe. Priya singkatan hebat, prigel makarya. Cak-cak nyambut gawe, men cukup butuh uripe, men lumrah kaya tangga teparone ora malah klumprak-klumpruk ngenteni BLT. Napa Bu? Kaget. Kaget. Nah berarti merem. Oh mboten. Tapi nek ngaji kali kula cara merem bareng itu kok tenang-tenang mawon tuh kok bablasake mawon. Wong lho niku paling seneng ngarep-arep muga-muga jamaah pengajian ki merem kabeh kula bali kasih kok. Tapi nek jenengan ngaji karo mantune kula karo Mbak Mumpuni kok merem-merem kaya iki lho. Gedang kluthuk godhonge sengkleh ngaji ngantuk lambene Jen ya Pak Lurah wong wadon niku mbok ayu kaya nek ngantuk ketemu antuke dadi elek ya. Vokalis ini kok ayu-ayu mau melek nek ngantuk kok grandong nggih. Gedang kluthuk dipangan uler ngaji ngantuk biasane. Lha aja ngantuk tak bener. Nek piantun kakung gede tanggung jawab genten wong wadon bekti nyang kakunge imbange insyaallah cepat dalan swargane Allahumma. Ya nek ngaji sedulur tambah akur karo sanak sing semanak karo tangga lakune utama ngendika ngati-ati aja dadi sirike wong liya. Sing nomor 3 nek wis ngaji pangekesing dur anggara tambah ados kok maksiat saya ados kok laku dosa. Amin Allahumma amin. Pengajian selapanan ada halal bihalal dhisik. Poso ingkang kula jenengan lampahi wingi tujuan akhir napa la'allakum tattaqun ngundake pangkat men dadi golongane wong sing takwa. Allahumma sebab wonten ayat sanes Allah dawuh wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Dewe didhawuhi Gusti Allah wasari'u padha mlayu balapan disik-disikan nang ndi ila maghfiratim mirabbikum marang pengapurane pangeranmu. Men oleh ngapurane pangerane ya kon sregep njaluk ngapura. Wajannah kon balapan ring swarga. Men tekan swarga dalane swarga termasuk ngaji selapanang bareng iku. Suwarga sing ambane pindha rumahing dagat teng rebing langit uiddat lil muttaqin dicawasake nggo sapa wong sing takwa. Mboten uiddat lil muslimin, mboten lil mukminin ning lil muttaqin. Termasuk wong sing poso niku gandeng poso la'alakum tatakun termasuk wong sing dicawisi swarga. Allahumma. Lah wong takwa sing cawisi swarga niku di samping poso ibadah sesuai tuntunan ana ciri-cirine wonten. Kaya apa? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Cirine wong takwa sing cawisi swarga alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i yaiku wong-wong sing gelem infak. Kapan le infak fis saroi ing dalam waktu jembar wadoroi lan ing dalam waktu sempit. Waktu sempit contohnya Pak Usman bodo kurang 5 dino butuhane akeh iyagane ora miraka garwa kakung nimbali kali garwa putri makne pripun maju nggih. Alhamdulillah seminggu aku makarya Allah tasih welas asih isi kepanen rezeki lumantar aku nyambut gawe dibayar karo juragane nya iki duwite mongso borongo sampean pinter lek ngiguhake men cukup butuhe men anak seneng kaya kanca kancane garwa putri jawab alhamdulillah matur nuwun. Bu ketika piantun putri paringi nafkah kok ngucap alhamdulillah berarti pujud syukur kepada Allah matur nuwun ungkapan terima kasih kepada suami
maka pintu surga dibuka lebar. Alhamdulillah. Nggih. Sok ngoten mboten Bu? Oh nggih, alhamdulillah tak cross check ya Pak Lurah. Jarane ibu-ibu modele wong Bengan Kidul nek wae nafkah nek muni alhamdulillah matur ndak leres Pak. Ora. Malah nek semene iki ndak cukup mbok yo sampeyan karo mikir. Malah muni ngono kuwi nek muni ngono kuwi lawang swarga tutup rapat bladah nerakane. Nah, wis kono mangkat nggih. Wis blonjo Lampung kundur. Wis rampung lek blonjo sampun. Cukup toh? Alhamdulillah mboten. Ane ora cukup piye? Malah turah. Turah piro? 100. Aku iso, ajeng tak turahake. Arak ki apa? Lho kok damel napa nggo bapak nggembol 20.000, kula 20.000 anak nyepuluh gawe ngisi amal jariah pas salat riyaya. Mantep. Wonten wong Bengan sing ngono nggih. Oh mboten, ngesuk danakake ya. Niki jenenge infak waktu rupa. Dia masih butuh urang donya ning mikir akhirate. Subhanallah. Nek waktu jembar Pak Usman contone wekdal sakniki bodho wis paripurna pun rampung toh. Butuh pun cukup toh. Alhamdulillah gek tengok-tengok nang ngarepan suami istri ana mobil apik mandeg grek tan kanyono-nyono putra sing nyambut nang luar negeri Bali nggo duit 3 karung cacahe 300 juta. Bapakne diamplopi 20 juta, ibune 20 juta. Umpama kok walah. Umpama kok urung karo nek tenan ana tembangan upama sliramu Sekar Melati. Ayo Mbah, nek sampean Sekar Melati umpamane Mbah. Aku kumbangi Damsari. Ning gareng umpama sliramu kembang wis arep merotoli to Mbah. Iki umpama bapakne karo makne rembugan. Makne dibuka diparingi piro jajal kowe diaturi piro 20 bapakne padha alah duit akeh malah mumet sirahe kok mumet pri arak ge apa kok ge apa to Pak Usman dogek bangun pondok bapakne kula tak 10 juta mbuh semen oleh pirang sak ora ngerti pokoke jenengan 10 juta gawe kepentingan akhirate dhewe sing sak lawase. Oh ngono, hasil 15 untuk happy di Bengan Kidul you know. Oke. Aku jenenge infak waktu jembar. Nggih napa mboten? Lah niku waktu jembar. Lah niki lampun jembar to niki wektune. Bodho wis rampung to? Butuh cukup to? Ngaji sangu to? Nah benerang tak gedor sisan. Niki panitiane nggih kula ya wis mudeng karo panitia badhe nyun amal jariah kagem musala Al-Ikhlas. Bapak Ibu ingkang gadhah harta mangeroko duwite, cirine wong sing ditawisi swarga ki sing ngene iki lho. Sing ora ndek duit ya ngerogoh-ngerogoh apane. Gelang ora apa-apa. Android syukur iPhone cemplungake men didol panitiane. Yuk selawat minta dana. Monggo Bapak Ibu, monggo panitiane. Aku mau kaya ning gembol duit iki nanti ya. 10.000. 20 apa 10? Oh ana sing ora 10. Weh 20. 10 5.000 sing kuwi wae. Yo selawat minta dana. Ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana. Mari keluarkan dana. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana. Demi Islam keluarkan dana. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana.
nolak balak ngetokno dana salatu wassalamullah ala toha rasulillah salatu wassalamullah ala yasin habibillah ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya Allah Rabbal baraya salatullah wassalamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Pun rampung napa dereng? Oh dereng, sing nang dompet buka dompete, sing nang kendhet oculi. Ya aja tenan, Mbah. Sing ora nggawa nyilih kancane, nanging sesuk dibelekake. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatu wassalamullah ala yasin habibillah sing sedekah tak dongaake usane akeh batine sing lajang cepak jodone sing rondo akeh bojone ngarang akeh sabare pun rasaken matur nggih sing nomor loro cirine wong sing dicawisi swarga wal kadhiminal ghaidha yaiku wong-wong sing pinter ngempet jengkel. Mula wong kok nesa, nesu, pecucah. Niku ora dicawisi swarga niki. Lah sing nomor 3 kaitane halal bihalal wal afina anin nas. Wong-wong sing sawisi swarga ya wong sing gelem ngapura ing dalem lupute sak padha-padha. Muga-muga ala biala dadi wasilah awak dhewek termasuk wong sing sawisi swarga Allahumma. Bapak Ibu ingkang sangat kita mulyakaken, nembe kula jenengan nampi nikmat ageng sangat saking Gusti Allah. Napa ditemokke syahrun azimun, syahrun mubarakun, sasi agung sing keberkahan bulan suci Ramadan. Semoga semua aktivitas ibadah sai posone salat 5 wektune traweh sak witire tadarusane sedaya katampi wonten ngarsanipun Allah amin Allahumma. Lan kategori poso kula panjenengan sedaya muga-muga poso sing dadi wasilah lebur dosane Allahumma. Kanjeng Nabi ngendika man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi. Sing sapa wonge poso Ramadan didasari ati iman. Nek ora iman ya ora poso ya. Wong sing ngaku iman ra poso ya ana ning aja ngomong ya. Wahtisaban ikhlas. Ngelak ya rasakake, ngelih ya rasakake, lemes wong pancen gek poso. Buktine ikhlas ora kakang pengangluh, ora sambat. Wong sing poso dasare iman lan ikhlas, dosa sing wis kliwat di ngapura kabeh. Amin Allahumma. Tak matur mbok menawa wonten sing ora ndek dosa ngacung. Duwe kabeh berarti. Muga-muga di ngapura Allahumma. Dosane sinten Pak Usman? Ya dosane menungso. Sing karo sapa? Ning sing langsung hakullah, kaitan langsung kali Gusti Allah. Contone sing gampang mawon nggih. Sinoman jora luhuran. Wonten apa mboten? Ana. Gedunge apa? Putih. Kapok. Njuk bablas ngiring nganten ring dukun ora asaran. Wonten apa mboten? Ana meneh. Klambine apa? Biru.
Cetha ya. Wis pokoke temoto ya. Njuk baline kesoren ora mahriban. Wonten apa mboten? Wonten. Jarite apa? Coklat. Nggih. Remuk. Njuk awake saya mripate ngantuk blet ora isaan wonten apa mboten? Kok komplit ya? Njuk tangine awan isin rasubuhan. Ya sok ana ta model-model ngoten niku? Nggih, Temanggung kok ana mriki nggih wonten. Oh, bibite sekembengan Pak Lurah. Muga-muga di ngapura kabeh amin Allahumma. Manusia adalah makhluk sosial. Hidup sekali tidak lepas dari orang lain. Mula karena ada aksi dan interaksi mestinipun ana klerune pangucap utawa tingkah kula jenengan sami sing gepok singgol karo sak padha-padha. Nek luput karo Gusti Allah, dosa karo Gusti Allah, hakullah muga-muga rampung poso Ramadan dasare iman lan ikhlas. Muga-muga majelis halal bihalal niki ngerampungake lupute menungso karo sak padha-padha menungso. Allahumma. Sebab nek ana wong sawangan mangun sari bengan kidul luput karo sak padha-padha kok lek njaluk ngapura karo Gusti Allah niku rombongan Ayu Ting Ting. Salah mergo alamate iya. Awang glendeng Mbak Juminah njaluk ngapura karo Gusti Allah. Walah. Astagfirullah ya Allah. Kula nyuwun ngapunten lepat kula kathah pingin glendeng Mbak Juminah ya Allah kula nyuwun ngapunten. Kleru, ya rono sowan Mbak Juminah njaluk di ngapura dosane lupute, njaluk halale kok Mbak Juminah ya wis padha-padha. Luput sampe tak ngapura semono karo mbayune lupute ngene aja baleni meneh. Iya yu, rampung. Layat kesoren njungok nyolong godhongno wong Kang Sarno kok njaluk ngapura karo Gusti Allah, ya salah alamat. Ya njaluk ngapura karo Kang Sarno. Lah ini forum halal bihalal tujuannya ingin memaafkan satu dengan yang lain. Allahumma kune hakullah rampung, hakul Adam nganggo halal kaya rampung. Semoga kita termasuk orang yang kembali pada fitrahnya manusia, resik ora ndek dosa, ora ndek salah, akhire bejo donya akhirat. Allahumma. Bu, wingi gek sasi poso purna bodone teko ati jenengan bungah apa susah? Pak, seneng apa sedih? Seneng. Alhamdulillah, kok beda karo Kanjeng Nabi. Niki ketuane NU. Beda karo Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi niku nek sasi poso purna bodone teko sedih, Bu. Susah. Ha kok susah? Tak matur. Jawab jujur. Wingi gek teng wulan Ramadan masjid musala teng lingkungan jenengan jamaah kathah napa sekedhik? Makmur napa mboten? Alhamdulillah. Ning basan posone rampung bodone teko jamaah saya akeh apa saya suda? Ki jan jujur to ki? Ya Allah, suda. Bahkan yakin mengalami kemajuan dengan pesatnya mepet imam jamaah itu. Kanjeng Nabi sedih. Arak meresani umate makmur ke masjid, makmur ke musola do jamaah ngenteni setahun sing arak teko yen ora mati sok sapar. Paring ana panjang yuswa, sehat wal afiat. Allahumma. Itu alasannya Kanjeng Nabi sedih. Bu, wingi nang wulan Ramadan nang masjid ana wong tadarusan, leres musola wong tadarus Quran, nang pondok, nang madrasah, nang TPQ, bahkan rumah-rumah penduduk rame wong tadarus Al-Quran. Pas wulan Roh, begitu sasi poso rampung, bodone teko lek tadarusan mandek apa bablas? Mandek tenan. Larak meresani umate maca Quran setahun meneh. Ora mati sok kaidah. Allah. Iku sing entek Kanjeng Nabi kok susah. Tapi ketika umat Islam nang bengan kidul
Nang Mangunsari, nang Sawangan, nang Magelang kok bungah, mboten salah. Sebab wonten hadis nerangake liso imi farhatani, wong poso karak nampa bebungah rong perkara. Kapan bungahe wong poso? Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Seneng-senenge wong poso ki siji rikala buka atau pas bodo, loro besok ketemu pengirane nang akhirat. Allahumma. Bu, wingi pas poso niku jenengan senenge pas buka apa pas sahur? Pas buka ta? Pas sahur sedih bukane angel bojone kok. Pas buka seneng-senenge. Wong poso ki pas buka mbok adep-adepane rami roho. Aming teh manis, kolak, es buah, serabi, martabak, bakwan. Ora miroho kok cirik-cirik. Ya mepet-mepete ming adepane teh manis karo bakwan ning kanggo wong poso masane buka pasti bahagia. Bapak nih, priye kirang 2 menit, yo mun tak toto teng meja putrane jek mriki. Yo nduk, wis arek buka, ayo. Rono. Karo nyawangku lak karo celegak. Kelomat. Selamat. Begitu mireng suara kepada kaum muslimin muslimat di kawasan Magelang dan sekitarnya. Tibalah saat kita berbuka puasa, semoga ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wah, langsung ngombe klekep-klekep. Saking senenge. Wong ngelake. Marang. Bu, nek ana wong ngaku poso. Lah nih. Ngaku poso mangsane buka kok mboten seneng, perlu dicurigai. Ana betek jer-jerang sarimi karo uplek-uplekang ndok apa ora? Bapakne apa? Ani kurang 2 menit lek rene tenang wae, wareg pisan. Ane tenang lah wis wareg. Saiki logika, akal. Poso niku menahan lapar dahaga sejak fajar sotik sampai terbenam matahari. Kirang langkung 14 jam guys. Guys kok tuwek-tuwek. Yo sering ngene wis surup berarti entuk dahar entuk ngunjuk, sing didahar ana sing diunjuk ana kok mboten seneng niku mesti wong kocluk niku. Lah buka niku enten werni kalih. Buka harian tiap sore sebahagia. Ning ana buka kataman lumpuang pirang-pirang sore. Tiap sore bahagia, kemasan buka bahagia, apa meneh buka kataman lumpuhan pirang-pirang sore. Sambil menikmati buka puasa jenengan mireng swara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Zaman mantuk-mantuk terusake protol dirijine aku. Bu, wong poso pas buka seneng mireng tekbir tambah seneng mboten? Tambah seneng. Akhir ngucap alhamdulillah ram. Saking senenge. Apa meneh piantun kakung esuk-esuk wis siram resik macak nditing. Sarung wadimor, baju koko anyar, pecis padimas. Wah, nyangking sajadah udut 76 ya Pak Lurah. Jeki salat Id kok semangat poso. Yo Mas, yo poso. Jeki salat Id kok pringis. Yo Mas, tenang ae. Wong aku wingi saiki jan rasane padha ae, berarti wis padha warga kowe. Lah kebahagiaan yang kedua indaliko arabi, indaliko irabihi. Sok nang akhirat do ketemu karo pengirane. Amin Allahumma. Niki. Ana sing gambarake nek poso ki jan sakjatine bener-bener perang. Perang meper karepe nafsu. Arak dahar, wis rumasane. Arak ngunjuk, ora masane. Wis ana wektune. Arak nglakoni ngene, aja iki iso mbatalke poso. Arak ngene, aja iki ndadekke ora oleh ganjaran nek poso.
Ning begitu rampung poso bodone itu berarti poso ke perang bodo kuwi menang. Berarti hari kemenangan adalah bagi orang yang berpuasa. Sinasa Indonesia pancen akeh wong lucu. Ora perang melu menang ki wis akeh niku. Ora perang melu menang. Poso ora betah ya mbasan bodo kurang seminggu ngecet omah. Dicet Mas, oh ora bodo. Malaikat meni pret. Ini. Ana sing wah, nang omah sahur. Begitu metu menggok warung. Oh baline buka meneh. Wah ning begitu bodone teko nyekel mik tekbirang ora entuk kalahake. Tapi tekbirane wong poso karo mboten poso niku ketok kok Pak Lurah. Tekbirane wong poso iki suarane apik ngeten. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Kuwi tekbirane wong poso. Nek ana tekbirang ngeten iki usih tak suarake. Kuwi ora poso. Pripun tekbirane wong ora poso? Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Malaikat saka kaduan cangkemmu lek. Ya ana meneh. Bodho salat Id nek ora nang dusune ora marem. Nang luar Jawa Bali arek salat Id nang dusune men marem. Nang luar kota Bali pas Bali ki ora poso. Miharak salat Id men marem nang omah. Bali ki ora poso. Wong subange ora. Mbok itu salat Id, wah jan kudu ngarep, ngesuk. Imame laras. Allahu akbar. Wah sing ora poso kuwi ning kudu Bali. Allahu akbar. Cara malaikat aku nindasmu. Masya Allah. Maka puasa itu bagi kenapa menang itu. Bodoh ini paling kanggone wong-wong sing do poso. Wong-wong sing do poso niki. Mila nate Sayyidina Ali karamallahu wajah. Sayyidina Ali niku pas bodoh busananipun gamis jubah ya biasa. Dahar ya biasa. Terus wonten tiang ingkang semerut terus protes. Ya Amirul Mukminin, weh Pak Presiden. Nek Sayyidina Ali saya presiden diprotes bareng itu kok. Nrimo wae ora nesu. Presiden karo presiden ngono wae Amerika. Pak Presiden jenengan niku bodoh kok busanane kok ya niku, daharane kok ya mboten yo mapra-mapra werna-werna. No mboten remen ya seneng. Anjir Sayyidina ngendika, laisal aid liman labisal jadid innamal aid liman ta'atuhu yazid. Bodo iku ora kanggone wong sing anyar klambine, anyar sarunge, anyar gamise, anyar kerudunge, anyar cet omahe, anyar meja kursine, anyar bojone. Nek ana mbok ngono. Bodo iku ora kanggone wong sing tirik-tirik jajan nang mejane, komplit rotine, kebek toplese, muthu untur cacinge, remuk widarane, mlempem sem. Innamal id liman ta'atu yazid ning bodo iku kanggo sapa? Kanggo wong sing saya mundak-mundak taate. Penataran di bulan suci Ramadan nang sasi Syawal sukul mundak-mundak ngibadahe minimal lakon sing ditindakake nang wulan Ramadan diterusake nang wulan Syawal. Allahumma lo tadi wau tak aturke. Seandainya kebahagiaan adalah bentuk rasa syukur, ya pas cara Quran. Allah ngendika walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
Dan setelah sempurna bilangan puasa, walitukmilul iddah, sakwise sempurna wilangane poso, walitukabirullah, nuli kowe do ngegung-ngegungke asmane Allah. Nang musola ana wong takbiran, nang masjid ana wong takbiran, bahkan di perjalanan disunahke takbiran. Lek ngegungke asmane Allah krana napa? Alama hadakum ing atase Allah isih maringi hidayah marang sliramu kabeh. Bu. Menungso ke saya sepuh, saya ampuh apa saya rapuh? Saiki wis tuwa saya menggo aduh. Pak, menungso ke saya tua, saya rusak apa saya ora ndidaya? Denarine ya padha. Menungso saya sepuh, ora saya ampuh, saya rapuh, saya ora duwe daya. Ewa semono wingi tasih kiat nindakake siam Ramadan, Bu. Alhamdulillah. Tasih kiat nindakake salat gangsal wekdal. Alhamdulillah. Tasih kiat nindakake traweh sak witire. Alhamdulillah. Tasih enteng jamaah. Alhamdulillah. Krana apa? Wong ora saya ampun ning saya rapuh, ora saya degdol ning saya ora rusak, kok isih kuat-kuat nglakoni ibadah krana oleh hidayahe Gusti Allah mahadakum. Napa ngoten, Pak? Nggih. Contone ana niku umur rong patek tuwa gagah pideksa rusane ora kira-kira madang entek-entekke sego ning ora kuat poso wonten apa mboten? Wonge jeng urip nengkelak umur rong tuwa rusa gagah pideksa madang entek sego ora kuat poso krana ora oleh pituduh, ora oleh hidayah. Jajan. Lari pagi saka bengan kidul munggah tekan ketep kuat. Ora mati nang telatar. Tekan waduh tenan. Wong pancen rusak kok. Ngucih enom kok. Aku ring masjid 10 meter ora menyat. Krana ora oleh hidayah. Maka perjalanan ibadah itu bukan perjalanan kaki tapi perjalanan hati. Perjalanan apa, Bu? Hati. Oke. Nek sholat jamaah kok perjalanan kaki sing mangkat ya sing enom-enom sing gasiki. Nggih napa nggih? Nyatane sing enom malah lempoh ora mangkat. Karena bukan perjalanan kaki, perjalanan hati sing wis tuwa, wis sepuh. Wis wotak watuk njangka sepisan ambekane ngongsrong watuk ping 7 tetep ring masjid karena perjalanan hati. Ngene lho. Masya Allah. Ala mahadakum wala allakum tashkurun supaya awak ndewek dadi wong-wong sing padha syukur. Allahumma. Maka halal bihalal bentuk kebahagiaan ya pas Qur'ane ana, hadise ya ana. Ya muga-muga sakwise hakullah rampung hakul adam rampung kelawan halal bihalal ditompong ibadah jalanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin. Allah ndadekake awak ndewek dadi rombongane wong sing bali ring di Idul Fitri kembali pada fitrahnya manusia. Sinar wonten sing ngartekake nang media sosial. Idul Fitri itu yang benar itu artinya kembali sarapan pagi. Lah kok MBG sing dirembuk. Apa dogang enggak? MBG lah ya model mbadok apa ngono. Gene apa lah. Lani ya mungkin ada benarnya tapi ya sesethek itu lek ngartekke. Wingi gek sasi poso pancen tidak sarapan pagi. Nggih napa nggih? Tapi tetap sarapan pagi sekali. Aku pagi sekali tak Mas Man? Jam 3 enggak? Setengah 4, jam 4 telat-telat itu. Jumbasan sari poso rampung, jo normal sarapan jam 7, setengah 8, jam 8. Jo nek Idul Fitri kembali sarapan pagi.
Kalau hanya dari sudut itu mungkin benar. Tapi ono hadis liyane. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Saben ono bayi lahir nang alam dunia dilahirkan dalam kondisi fitrah, fitri. Fitri maknane napa? Ya suci, resik. Nek maknane sarapan pagi berarti setiap bayi yang lahir di Sawangan dalam kondisi sarapan pagi amangas temen. Fitri suci. Suci maknane tidak punya dosa kepada Allah, tidak punya salah kepada sesama, gak lahir kok. Lah tumon bayi umur 2 minggu glegek mendem nang perapatan. Oh, teng Amerika ana 2 minggu punjul 30 tahun yo. Ndak tumon bayi umur 2 minggu padu karo Mbak Yun rebutang warisan kidul rumah. Rana. Berarti karo Gusti Allah rante dosa, karo sak rante luput. Itu maknanya fitri, kembali pada fitri. Sakwise njaluk ngapura nganggo poso Ramadan hakul ahad rampung, njur saling memaafkan hakul adam rampung, njur Idul Fitri kembali pada fitrahnya manusia. Suci ranti dosa ranti salah, wal faizin akhirat dadi wong sing bejo donya akhirat. Allahumma niki. Harapanipun ngoten niku. Purna poso nuli teka padha umat Islam parisuka wong kang padha hak lakoni poso dilebur saking dosa digambarke kaya jabang bayi nembe lahir tanpa dosa suci digambarke kaya jabang bayi nembe lahir tanpa salah suci. Salatullah Allah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah Allah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah padha iku ora kanggone wong kang anyar klambine padha iku ora kanggone wong kang Yasin Habibillah. Maknane bodho cetha kanggo wong sing mundhak taati saya enteng ibadahi. Penataran sebulan nang wulan Ramadan, muga-muga ana asare minimal istiqomah ajeg lek padha ngibadah. Allahumma. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya, kaitan pengajian iku selapanan. Kula sok matur liwat majelis selapanan. Pengajian selapanan itu pengajian sing paling baku. Pengajian akbar ngeten iki pengajian sing kala-kala. Untuk apa? Ya gawe penyemangat. Tapi bakune pengajian selapanan. Mula kula niku nek pas selapanan kok direbut karo wong ndi wae mbok bupati sing ngakoni awekah. Arak selapanan. Nelateni wong sing wis sepuh-sepuh kan. Terus ya iso ngurut-ngurutake memberi pelajaran. Sesuci, sholat, terus tambah apa-apa. Niku pengajian selapanan. Ban kula sok matur panjenengan Kanjeng Nabi dawuh, nek selapanan niku nek goleki dalile ya ora ana, Quran ra ana, hadis ra ana. Berarti bid'ah, sak karemu larak ngucap. Cara bid'ah ning ya apik niku. Nek Kanjeng Nabi dawuh ora selapanan kok.
Idza madha 'alal mu'minina arba'una sabahan lam yajlis ma'al ulama fa huwa qasat qalbuhu baca surah kabair. Endi kapan ana wong ngaku iman. Idza madha 'alal mu'minin ana wong iman. Mbok sepuh, mbok enom, mbok lanang, mbok wadon, sugih apa melarat, pejabat apa rakyat, pinter apa bodho, kaji porong kaji. Arba'una sabahan kok patang kesuk. Patang puluh dino, patang puluh kesuk. Lam yadris mal ulama, ora kumpul-kumpul karo Pak Ki Jalal, bagi muslih, orang rembuk agama. Niku ngendika Kanjeng Nabi, fahuwa qasat qalbuhu. Siji arak kenang molo jenengane qasat qalbuhu, atos atine. Monggo wong angel wis atos atine angel kandhanane. Anak lekas wani karo wong tu, wong lanang glah-gleh lali tanggung jawab, wong wedok yo galak karo bu, hidup bermasyarakat ra rukun karo tangga tepa. Jane goblok nenek ngendi penemu ngeyel gegeki benere, gawene tani yo utik ae ngesuk wates ngon ponak, dodol men bathine akeh metekut nyengklong timbang. Jo seru-seru mbok menawa wonge ana sing nang kok ngaku susu ya 40 dina. Mula Mbah Kyai NU, Kyai Kampung, Kyai Langgar odo-odo aja nganti 40 dina. Ya maksimalnya 40 dina ning aja nganti. Anjo pira Mbah? 35 dina sing gampang titenane. 30 dina pirang jenenge napa? Selapan. Yo pengajiane dalam rangka selapanan. Ini pengajian dalam rangka apa? Dalam rangka 35 dina nang wagu to. Dalam rangka selapanan niku. Sing nomor loro ngaku iman kok 40 dina, 40 kesuk ora tau kempal karo para alim ulama ngendika Kanjeng Nabi. Jasura kabair, mudah kepleset ke dosa besar. Yo anane gedhi lak mergo cilik dhisik. Ora tau ngaji akhir orang ngerti hukum, ora iso bedakake di sing haram, di sing halal, di sing hak, di sing batal, di watu, di aspal, di pasir, di brangkal, di sepatu, di sandal, di kodok, di kadal, waton mlebu langsung di dahar tuntung. Kuwi bahayane wong ora tau ngaji 40 dina, mulakno njur diodo-odo selapanang 35 dina pisan ngaji meneh. Muga-muga yo empuk atine gampang nampa hidayah, tambah paham bab agama. Allahumma wong kang wis napa dikersakake Gusti Allah dadi wong sing apik biasane diberi kepahaman bab agama, tafaqquh fiddin. Nah niki amen paham agama ya kudu ngaji, ra ketung selapan pisan. Ngoten nggih Bu nggih. Ora ngaji ben esuk sampeyan ora kober, nek kober ora ana ring nayu tak ulangi. Jam 5 tekan jam 6. Yang kula jatahe mentok semono kuwi nek liyane men anak-anak kae. Mesti anak bareng ngaji der. Nggih. Ya men bagi-bagi wektune ngeten niki. Nggih. Ngoten nggih Bu nggih. Ya termasuk nek ngono nek ndi anak pengen ora atos atine ya anake kon ngaji. Niki lho, kon ngaji. Dan pendidikan dasar kangge putra-putri kula jenengan sedaya, ya Allah. Yang ikut menentukan adalah kedua orang tuanya. Mula nek wau tak aturke kullu mauludin yuladu alal fitrah, amben bayi lahir ke suci, resik, apik wis pokoke. Ning ya kuwi fa abawahu yuhawitanihi aw yunasiranihi aw yumajisanihi. Ora dadi Nasrani, Majusi, Yahudi iki jebul wong tuane berperan. Niki. Kalau tadinya suci dalam kondisi Islam bisa malih dadi ora Islam krana wong tuane tidak berpegang peran. Ana sing nambahi au yubajinganihi wa primanihi. Niki wong tuane mila monggo awak dhewe ikut menentukan arah masa depan anak-anak. Kawit cilik kon ngaji nang TPQ, nang madrasah, nerusake nang sekolahan, aja lali ngajine. Syukur ya saiki wis akeh sekolahan boarding school, ya sekolah ning ya di boarding nang asrama men do ngaji. Nek ndek putra kok do gelem ngaji niku aset masa depan dunia sampai akhirat.
Nek mentok urusan dunia berarti aset dunia. Nek tekan akhirat berarti kudu nganggo babagan agama. Tekon ngaji. Nek derajat pangkat tuh sing nata sing ngatur Gusti Allah. Nggih napa nggih? Karena saiki nek dadi menteri ora kudu pinter. Pinter kaya Pak Lurah, kaya Usmani itu malah ora dadi menteri. Kok Pak Bambang lah menteri. Kudu nek sakniki dadi menteri kudu sing goblok-goblok Pak Lurah tak pikir-pikir kuwi. Saking gobloknya ngumumake lah untuk mengirit bahan gas untuk itu ibu-ibu yang masak kalau sudah selesai masak mohon kompornya dimatikan. Nah ini cah cilik harus ngerti kok ya. Ya kalau yang di cah cilik ayo si cilik kae masak apa? Nang ndamel mie karo apa? Kali nyeplok endok iyalah wis mateng empun wis pateni kok. Mosok wis mateng ora pateni. Ngono ndak menteri sing ngakon. Lah menteri ora patek pinter to kuwi. Lah niki. Bu, lajeng sekedhik nyinggung masalah niki imbas perang Iran, Amerika dan Israel. Niki dampak ekonomi juga jarene sudah dirasakan. Nek kula wonten kok biasa-biasa mawon. Ngrasake tegan ya isih ajeg kae. Nggih. Lah nuwun sewu. Jangan terlalu khawatir, la tahzan innallaha ma'ana. Cara kok kae ora duwe ora Gusti Allah ki ghaniyun anil alamin. Waton awak dhewek gelem ikhtiar kelawan makarya tawakal marang Gusti Allah. Yakin Allah Maha Sugih mesti bakal cukup uripe. Allahumma. Ya, jangan terlalu khawatir. Kaya ora di Gusti Allah nek terlalu khawatir niku. Dhewe iki di Gusti Allah. Gusti Allah zat kang maha sugih. Ngaten nggih? Nggih. Nah anjuran kon ngirit dan sebagainya itu ya boleh-boleh saja dan itu ya apik-apik mawon. Nggih. Tapi ya jangan terlalu khawatir. Wah, golek ngene wah, niku terlalu khawatir. Wong kula niku ya tak angen-angen. Ora meten-meteni wong. Gamelan kula ya ora mati-mati ini ora lah. Wis Gusti Allah sugih ngene angger dhewe iki gelem obah mesti mamah ngono to. Bahasane wong kasare wong Jawa niku. Angger makarya mesti bakal duwe bondo ning aja lali lek tawakal marang Zat kang Maha Kuwasa sing kagungan donya sak isine. Ngoten nggih. Nggih monggo bareng-bareng. Nggih. Dan kita memang harus peduli. Karena bahasa geopolitiknya Menteri Amerika itu yang diperangi bukan Syiah, bukan Sunni, tapi Muslim. Oh berarti termasuk dewe wong Islam harus merasa terpanggil. Minimal nek dewe ora iso ngirimi rudal ring Iran sebab rudal ki nek modele wong sawangan dipangan bakso rudal toh. Didahar toh. Oh kirimake rono malah ora tekan kono MBG ono sing ora tekan barang kok. Nggih, orang mangkirim kirana ngirimi donga. Minimal dongane Allahumma suril Islam wal muslimin wa ahlikil kafarota wadzalimin. Minimal donga ngoten niku. Allahumma suril Islam ya Allah panjenengan kersa nulungi Islam lan wong Islam. Muslimin wong Islam. Wa ahlikil kafarota wadzalimin mungkin jenengan menghancurkan orang-orang kafir dan orang-orang dolim. Amerika kafir ya muga-muga entek. Israel dolim ya muga-muga ya dihancurkan oleh Allah. Medhewe ming ngoten niku. Tapi nek dhewe ora peduli malam yahtam bi umul muslimin falaisa minah. Kanjeng Nabi ngendikaken, wong Islam ora peduli urusane padha ne wong Islam. Falaisa minah. Kuwi dudu Islam rombongane aku. Rombongane sapa? Rombongane Donald Bebek. Sapa? Donald Bebek ono Donald Trump barang. Donald Bebek karo rombongane Netanyahu ngono ae lho niki. Dhewe kok rombongake kono ya wegah men rombongake Kanjeng Nabi ya peduli ora ketem ndongaake. Ngaten nggih. Minimal itu saling mendoakan sing kono karena Republik Islam Iran ya wong Islam cetha. Yang tertindas di Palestina ya wong Islam cetha. Ya ono sing non muslim barang saestu. Nah, tapi kan banyaknya mayoritas kan Islam. Yang menindas jelas orang-orang kafir. Ya paling tidak kelenjaran peduli karo sedulur Islam. Allahumma suril Islam wal muslimin wa ahlikil kafarota wadzalimin. Lah niki.
Dan ini sudah ya panjen dunya ngoten iki mpunan. Ya yang mekaten monggo sing ora kalah penting dhewe saya cepak marang sumeleh marang Allah Subhanahu wa taala. Nek jan rung iso jan semeleh leh karo Gusti Allah nyepakau karo wong sing wis cepak marang Gusti Allah. Tegese kala-kala jai mujahadah Mbah Ki Muslih harus sinten ya melu wong mbok menawa Mbah Ki luwih cepak karo Gusti timbang awak dhewek. Ayo melu kono ndonga duwe amin amin rampung perkarane to. Nah, ngoten nggih Bu nggih. Rampung ngajine tambah kuat imane. Tambah enteng ibadahe. Saya sregep jamaahe. Rukun masyarakate, tentrem rumah tanggane. Urip sarwa kecukupan. Pengen sugih apa cukup? Yo dengane kaya biasane nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun hafal? Ya Allah, sing mulangi jan gek mingkem ki rung hafal. Ajal sing mulangi cah cilik 4 tahun kepengker nek ora kleru. Hafal ora? Wong kok ngene kok aku kok apal Mbah? Baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun apa? Durung maning ki aja kaya mbak kulene pada nglambani nyone kaya ki lah. Nyumule beribadah durung apa pada kelowean, Bok. Ketularan mantune. Nyong durung duwe mantu ustazah mumuni steng basa ngapak nyong. Lembien wong amar bocah Brebes, Tegal, Pemalang, Purbalingga, Banjar, Banyumas, Purwakarta, ya Cilacap pokoknya kuwe. Pisan maning ya. Pisan maning ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Bentar teke. Allahumma ikfini bihalalika an haramika. Ya Allah mungkin jengkapin jenengan dateng kula kelawan segi halal pisah sing haram. Amin Allahumma. Waghnini bifadlika amman siwak bakat suki waghnini lan suki akan kula ya Allah bifadlika kula miski atas fadl penjenengan atas kersa penjenengan amman siwaka aja nganti sugih saka liyane Gusti Allah aja nganti sugih mergo ngingu tuyul petik kok tuyul ya menek sugih Allah sing ngersakake mboten sugih penting cukup mulya bejo donya akhirate sak keturunane amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang terakhir nyuwun berkah pandonga nggih nyuwun hadiah Fatihah kangge kadang kula asmanipun Bapak Muhammad Afif Budi Utomo Esos kang dinten kepengker katimbalan suwan ngesanipun Gusti Allah kebetulan niku kepala SMP Penawaja Al Haramain ngen kula kepala sekolah ngen kula kecelakaan lajeng operasi ternyata tekan titi wanjiripun kabundut muga-muga paringana husnul khotimah untampi amal sainipun perjuangannya tadi amal ibadah nang alam barzah padang jembar kubur Allahumma ghafarallahu warahmatullahi lahul fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi firli wali walidayya amin. Nyun pandunganipun yang gara akreditasi malah kepala sekolah sedo ya jane tambah mumet to. Ara akreditasi kepala sekolah sedo yang mutak golek kepala sekolah Hanyarang. Jero Pak Lurah Kersono tak katek kepala sekolah nang kono. Ane sibuk dadi lurah kene kepala sekolah nang kono malah nggih masyaallah niki. Nggih nyuwun muga-muga lancar larian mbok menawa putra putri panjenengan wayah panjenengan pengin mondok kali sekolah. Potong mriki mon kathah anek sing nang kene Sepang ya sing rada adoh nang kula nang Nayu.
Nggih sekolahnya gratis karo ngajine gratis mboten nanti tak jaluk bayaran. SPP ini ya orang bukan karo pengurusin atau karo TU-ne no. Nggih. Tapi ada semacam ngeten. Kalau ada anak yatim atau yatim piatu atau anak berprestasi lulusan SD atau MI sekiranya wong tuanipun kepingin mondokake utawa ngajekake lan nopo kalian sekolah teng SMP kok sekiranipun kurang begitu mampu monggo insyaallah saya fasilitasi tegese mboten bayar SPP difasilitasi dari pihak yayasan kalian sekolahan mbok menawa ana ngaten mawon saking kula awalan akhiran leres min fadlillah lepas saking kula nyuwun pangapunten monggo kapungkasi mawi doa nyuwun ridho nyuwun rahmatipun Allah ala adiniyatis sholihah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalil akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yamau jalal wajhikal karimatin sultani Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa haidal mursalin wa ilamal malaikatil muqarrabin Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina ala qaryatina waj'al talamidina talamidatina min alil khair wa alimin nafi wa alis salati wa dzikri wal qur'ani wa tuqala taj'alna wa yumina lisari wa dhairin nasyun qadir Allahumma taqabbal minas salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahiyyatana wa ta'abudana wa takhassuana tadarruna tamim taksirna Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhumma kama rabbayani shaghira wa tim lana bi khatimatis sa'adah tim lana bi husnil khatimah Allahumma al-haqqa haqqa warzuqna tiba'ahu wal batila batila warzuqna istinabah Allahumma ikfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi wa baraka wasallam subhanaka rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu mal fiqh wa mitarik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.